Para kanca samyata suka tetembangan panglipur ndriya. Datang suke, mangul maroso, ra.
Yongki agak kesini karena ini mau ditutup kanan kiri punokawan. Punokawan. Semoga Mas Gondo sekalian aja yang ya.
Mbak Daryanti, makasih sayangku. I love you. Matur pun Mbak Ge. Ayo ya. Banyu geni. Mas Handoko di sekecak nengge. Anggenipun teman tenan. Mas Putu Dahok. Ayah, ayah.
loro asmoro. Kibat nakal ya segini. Ayo macet lo ya. Aku mau tenang lo, jujur jani gak disangoni lo. Nombok berarti kayak. Layo tenang aja, nekono ije ono kok ee. Layo cek oke lo santai. Ya Allah, aku rapi sangoni. Tenang nengke nenek bosnya terah foto ya. Ya gini deh, aku panik kasbon aku pokoknya. Mong jalaran perpisahan.
Mas cek isi kantong. Eh dadi mana iki terus piye iki? Harus berkembang, Pi. Bu, aku ora mau samoni lho, Bu. Wong lanang entek lho, Bu. Oh, makane wong lanang nek jasa disangoni, Bu. Soale bojomu penggembare karo sinden-sinden ngene iki, iya to. Ah, iya to. Masukin, Pi. Mong jalaran perpisahan. Ayo dikancani karo karo nganu Dewi Puspa. Ayo Mbak. Mbak Dewi Puspa, ayo aja menengahi kowe ya. Gunung Gajah mungkur Wonogiri kasang sematiku ya nyawa pecut waduk Wonogiri pancen katon Nasri pindah Pacitan ya sang soya dino minggu ning Pacitan sing toples podo numpak perahu senenge atiku rasane piye ora krasa jebul wayahe sore adiwa ade awana kiri nadyan kinsul saya tambah marah hati adi ibul de awana kiri wong wis kumpul malah ora iso dadi aduh ibul mas ngati rojo dandang kempo aku tambah soyo tresno Ipol mas soko batu golek kemul malah entuk ronda lemu yes. Lak yo ngono kelakone apa tari alhamdulillah jatipun Mas Handoko kaleksanan kanthi lancar nggih Mas berkah kabeh wae. Nggih, keluarga besar Pacitanmu yeah. Bisa pun rawuh matur sembah nuwun. Betul sekali. Awal tahun yang luar biasa. Nggih, mugi-mugi berlanjut ke hari-hari selanjutnya. Amin, amin. Pancen indah di Sabang. Di Sabang. Senenge atiku ya nyawang nyawang opo to waduk Wonogiri pancen katon Nasri masuk deh sang sayo tahun baru mas tahun baru ya sehingga masih podo numpak perahu numpak odok yang kingsul sing iki jauh.
kisni wong wis kumpul malah ora iso jelasi di pol mas nanti raja matian manyul aku tambah so yo tresno janja baru. Oh, Bapak Sunar minta gini.